Pedian ah. Pedian loh. Aduh. What? Hut. Tuyok, Pak. Tuyok, Pak. Tuh, ya. Yo, wes. Banyak cangkemmu. Ada ya. Ngroco bolarang keranjang tatumu we. Ha! Ya! Aduh, piyo. Jangkrik. Sapa iki? Dibagi kamantan wong parimara iki sapa iki? Weh, lah dalah pamer umuk, dipek wis sugih jempare. Ya jelanat. Par nyoba kaprawireng karo Prabu Baladewa. Par goleki nesune Prabu Baladewa bareng sing ngopo kowe? Mari ngopo kowe? Iblis anak. Ayo, diguak ora? Guak. Guak.
Dodok. Yang satelek. Kowe ngerti tata carane wong perang? Nek nibake gaman kudu piye? Wong nibake gaman kuwi kudu disumbarake luwih dhisik. Ora patrapmu kaya ngono kuwi. Ayo ngaku. Sapa kowe? Kowe takon karo aku. Nata Simbar Manyura. Ayo sapa kowe? Iya aku sik Aku Nata Simbar Manyura. Prabu Kaladerwaka. Kowe sapa? Lek nuwun panugatana gobokmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Kakrasana Wasi Jaladara. Kowe wani ngarep nyawamu. Iya, sarep nyawamu. Apa dasare sumuk nyawamu? Bali yo. Yen kowe pengen bali, selamat. Ayo, kukupono gamanmu, gunungono genderamu. Bongkono gamanmu ndang minggato. Gelem minggat yen tak aku bisa nugeli gurune Pandhawa. Piye? Piye? Par nugeli gurune Pandhawa. Padha wae kuwi nepak dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora pikan kacangkem. Katokna butimu. Kurang bala nyurono, kurang gaman bedatya, kurang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong jala rebuté kaya menjangan mati ora arane Baladewa gigit purung salombo. Sayuta mara sakti wuri regane atiku. Ora-orane kowe bakal keciwa tanding karo Prabu Baladewa. Ora kakon mati aku dilajat apa kowe. Ayo Mas Boro kasto kan. Wah, sampeyan karo Prabu Baladewa biar Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, kroyon Prabu Baladewa iki lho. Baladewa iki lho. Lho, iki lho. Wah! Padha wae. Ana wong tuwa megap-megap kaya ngene. Ora gelem ngrewangi mah keplok-keplok ayo mau joget mau joget. Kula menika saking remen kula lho Koko Prabu. Remen kula. Lho Koko Prabu kok tasih saged ngamuk. Iso wae. Baladewa iso ngamuk edan kok. Kabeh mung kalian ndelok biayane. Oh. Ora urung tentane kok mung dhuwit. Ora lega rasane ngatiku. Yen aku agro iki iso ngremet-ngremet. Prajurit gua barok Baladewa. Kilani dadaku. Koko Prabu sampun to. Koko Prabu menika sampun sepuh platuri kendel. Ah, ora. Sing arane Baladewa sik nom sapa? Nek antemane kene. Taksih wonten ingkang langkung sentosa. Dadi Baladewa diremeh mboten ngaten Koko Prabu, mboten kok ngremehaken. Sedaya menika ngeman. Ngaten. Sampun. Dipun tingali saking ketebian. Tuk sumberipun wae saking Kurawa. Ya pancen bener mengkono, sampun. Koko Prabu monggo kula dherekaken iki mawon. Ningali saking ketebian. Menika rak namung prajurit serayan, prajurit utusan. Dados perang ngrebut balung tanpa susum. Ngono ya inggih. Ya wis, pun Kakang manut, sampun. Pun tingali saking ketebian.
Dados pundi menika mangke kibaripun Kurawa. Wonten menapa Paman Sengkuni? Ketingalipun Mboten sacengengesan. Nembe menika kula ngertos Prabu Karna kok kerisan. Lah kula gadah napa ora entuk dienggo lho. Nggih, nggih kenging kenging mawon. Ketoke kok ora wangun ngoten. Ketingale kok mboten patut. Ora patut napane? Karena biasane keri. Oh. Lah niku sing marahi. Paman, kula wonten dawuh. Para kura penasebar sedayanipun. Niki pun cedhak papan dununge para Pandhawa mengki nek pun Pandhawa ketok syukur bahagia ketemu Janaka. Tandinge kula. Tandingipun Karna. Kurawa, kene padha maju kabeh. Ayo kene maju, maju. Dalah jenenge Kurawa kuwi ndelalah nang endi-endi nggon. Nang endi-endi nggon mung ngumbar kamurkan, ngumbar kesenengan. Anggere wetenge wareg ngono wae. Entek grindingan bakso pira. Mula jayane pading-pading. Tenono kene wis menyura lak pucet. Yo, layekno ngati-ati para Kurawa. Ora sisah gleleng pajakmu. Dugitan sanggon-nggon tibani Jarasutra tampang kencana kepikut kowe. Kesgan, apa iki?
parat. Sapa ganggu gawe? Yen pancen para demit-demit kamiyuka ora trima. Ayo, ngetwol kan nata kawaga Prabu Karna. Ayo nono kridaku. Ayo, aja ndelik. Ngetwol kowe. Parat. Duh. Ah! Hubungane wektu sing kepenak. Nggih, pun ajeng pripun? Sangumu kok omah pira? Cekap. Kake seneng-seneng. Gus. Domino. Manut. Gus. Ente-entean yo. Nggih, ente-entean. Kula boten wedi. Ente-entean. 6 song. Balak 6. Balak song. Balak endol ora matuk. 6 karo soke balak endol. Oh, arep nyolet mulakane Papai Sengkuni. Apa kok ngisi-sini domino kok nyolet. Lho, apa ki? Lho. Lho. Iya, iki apa ya? Wah. Kan. Hei. Pripun, Mas? Pripun, Dur? Kurawa kok saya entek. Piye ta, Dur? Lah pripun? Bagane dhewe-dhewe kula kan enten mriki. Lah iya. Anggere Kurawa metu jedul-jedul ilang lap. Kene iki apa gawat ya, Dur? Walah, gawat napa? Kowe mau ranggo sajen. Walah. Wah, senengane. Sampeyan jenenge mengada-ada ngoten niku. Neka-neka. Kita kanggo sajen yo ben ora yo ben. Kowe goleki Pandhawa ngoten lho. Lah iya anggere Kurawa ki metu jedhu kok ilang. Upamane nek mati bangke nek ora ketok. Kuwi lho, Dur. Ora ning baneke kok ora do bengok. Nggih niku manjur kok githok kula prindang-prinding. Kok ora penak men. Lah iya to. Ane ngopo ngono. Pudharo. Iki apa ngono lho. Iki kaya bolah bundet. Dur. Piye Dur? Alah pun mriku man. Hei. Ora ajar. Sopo ganggu gawe iki?